Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula nuwun kanthi linambaran pepayung budi rahayu saha ngunjukaken rasa syukur kunjuk dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi rahayu sagung dumadi tansah kajiwa lan kasalira dumateng kula dalasan panjenengan sadaya. Amit pasang alimantabe mugi tinebihna ing iladuni nyang tulak sarik dene kula kumawantun. Sumantaka marak mangarsa hanggempil kamardikan panjenengan sadaya kalanipun nembe sekeca wawan pangandikan inggih awit amestu dijejiban luhur kula piniji sraya panjenenganipun Bapa Samin sekalian kinan matur dumateng panjenenganipun Bapa Sukasmadi sekalian garwa. Dene ingkang angka sepisan panjenenganipun Bapa Samin lumantar kula ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Sukasmadi sekalian garwa kanthi wasilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan rahmat saha barokahipun Gusti ingkang Maha Kawasa mugi tansah kajiwa lan kasalira dumateng panjenengan. Jangkep ingkang angka kalih gatining sedya pisuan kula wonten ing kalenggan injang sapuniki. Lan inggih kinan hamasrahaken atmaja pinanganten jalu ingkang asesilihipun Suyarno kaleres putra jalu saking panjenenganipun Bapa Samin Ibu Kyah ingkang mijil saking laladan Wonogiri sisih wetan kaleres saking Dusun Jajar Desa Tanjung Kecamatan Bulukerto Kabupaten Wonogiri. Kanthi menika duenguni ing antawisipun kekalih kulawarga ing antawisipun panjenenganipun Bapa Samin miwah panjenenganipun Bapa Sukasmadi sami-sami sarujuk bilih putra dalasan putrinipun badhe kajodokaken ingkang menika wonten ing ari kalenggan enjang sapuniki panjenenganipun Bapa Samin sekalian ibu mboten selak ing gati atmaja sri pinanganten jaluh saestu kula pasrahaken sawetahipun dumateng panjenenganipun Bapa Sukasmadi sekalian garwa miwah gotrah kalawangsa salajengipun ing mangke menggah panggih utawi dauping atmaja sri pinanganten nggih pun anak kula Suyarno ingkang sampun kepareng hanjatukrami pun Roro Ayu Opi Puspitasari mongko kenya siwi panjenenganipun Bapa Sukasmadi kula borongaken sawetahipun. Dene ingkang salajengipun ing mangke hambuk bilih pun anak kula Suyarno cumondhok wonten ing Bengle Karangmanggis Kecamatan Boja mriki ing bab menapa kemawon saestu kula pasrahaken sawetahipun mangsa borong anggenipun paring panggulawentah murih pun anak kula Suyarno dadosa manungsa ingkang sae bebudanipun ingkang tundhonipun piguna tumraping asanes makaten. Dene salajengipun kadang kula utawi Bapa Samin sekalian ingkang kaderekaken sawetawis pandherek saking Wonogiri ngaturaken agenging sewu panuwun katur dumateng panjenenganipun Bapa Sukasmadi ingkang sampun kersa nampi pisuwan kula sakanca rencang katitik sedaya pandherek saking panjenenganipun Bapa Samin
Saksampunipun ngancikaken suku wonten ing tatak rambat pawiwahan ing enjang menika sampun katampi kanthi gupuh aruh kebak ing pangrengkuh pinaringan papan panggenan utawi papan palenggahan minggahipun bojo krami ingkang saestu sedaya kalawon dadosaken bombong bingaing manah. Sepisan malih saestu kula ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dening salajengipun ugi nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun hambuk bilih. Panjenenganipun Bapa Samin miwah sawetawis pandherek saking Wonogiri, tebih saking Subasita, tebih saking Trapsila. Jinarak kula sakanca rencang ingkang mijil saking Laladan Wonogiri sisih wetan kaleres tapel wates kalian Kabupaten Ponorogo sehingga mboten nama mokal bilih piyantunipun inggih kados makaten menika. Sepisan malih hambuk bilih pisuwan kula sakanca rencang kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Ingkang bagen pandherek saking panjenenganipun Bapa Samin sekalian saking Wonogiri. Hamung memuji dumateng ngarsaning Gusti ingkang hama kawasa. Mugi lekasing sedya panjenenganipun Bapa Sukasmadi sekalian garwa kenya mentas pitulus kenya siwinipun pun Rara Ayu Opi Puspitasar ingkang sampun kepareng kajatu krami kalian anak kula Suyarno ing benjangipun munggih tansah atut runtut ayem tentrem saengga mugia saged nuwuhaken kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Para tamu, Bapak Ibu ingkang sinubeng pakurmatan, ana inggih ing mangke hambuk bilih pisuwan kula sakanca rencang saking tlatah Wonogiri iring wetan sampun kaanggep cekap. Pramila daya-daya badhe nyuwun pamit lengser saking sasana pahargyan menika jumujuk dumateng rompokipun sowang-sowang. Hamungke wala hambuk bilih panjenenganipun Bapa Sukasmadi miwah Gotrah Kalawangsa. Kersa asung pamuji donga dumateng kula sakanca rencang mugia lampah kula ing mangke mugi tansah jinangkung kalian Gusti ingkang hamur pengrat sehingga sirna saking pringga bayaning marga manggih kayuwanan sama lami-laminya. Amin. Lan ugi kala wau saderengipun bidal saking rompokipun sowang-sowang pandherek saking panjenenganipun Bapa Samin sawetawis ngempalaken tangsuling kasutresnan ingkang kalebetaken wonten ing Gendhaga Winadi utawi Dlancang Jene Pinalipit. Hamungke wala menika hamung hamujudaken syarat sarana dede pisumbang babar pisan sepisan malih menika hamung syarat sarana anggennya marak suwan panjenenganipun Bapa Samin miwah pandherek saking Wonogiri dede pisumbang. Lan ugi nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun ambok bilih mangke menggah tangsuling kasutresnan tinarbuka panjenenganipun Bapa Sukasmadi sekalian garwa isinipun boten misra. Hamungke wala sinaosa isinipun boten misra saestu kanthi tulungsing manah menika hamujudaken tangsuling pasederekan genya sami kekadangan ing antawisipun panjenenganipun Bapa Sukasmadi miwah panjenenganipun Bapa Samin mugia saged lestantun
sak lami-laminyo makaten. Kanthi menika dumateng piyantun ingkang kasdo hangasta drancang jeni pinalipit kula suwun kanthi andhaping budi lengser saking sasana palenggahan jumujug dumateng sasana wara kinen angaturaken tang suling pasedherekan. Lan ing mangke hambuk bilih dumateng panjenenganipun Bapak Sukasmadi utawi ingkang kepareng hamagili ing mangkenipun kula suwun kanthi andhaping manah kersa lengser saking sasana palenggahan ingkang saperluhan nampi menggah tang suling pasedherekan. Lan ugi kula kinantenan tata titi negari ingkang cacah 3. Werdinipun kula pasrah sakwetahipun pun anak kula Suyarno dumateng panjenenganipun Bapak Ketua RT, Ketua RW ugi Bapak Kadus ingkang kepareng angsuhi masyarakat dusun Bengle mriki. Kula nderek titip mangsa borong yen nyo paring panggulawentah anak kula Suyarno murih. Anak kula Suyarno hambuk bilih cumondhok wonten ing Bengle mriki dadosa manungsa ingkang piguna tumraping kulawarga sanak sederek tangga tepalih syukur-syukur dumateng negari tuwin agami ingkang rinasuk mekaten. Ing mangke mengkah tata titi negari kula nderek titip utawi kintun dumateng panjenenganipun Bapak Sukasmadi. Mugia kaaturaken dumateng para-para ingkang kula sebat ing inggil. Para tamu kakung putri ingkang binagya mulya. Kirang wicaksana anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan sadaya amung kiwala. Kula nglenggana. Kula namung manungsa lumrah ingkang boten sepen saking kalepatan dalasan kekilafan. Saestu langkung-langkung ing bab parama sastra babar pisan kula dereng nate sinau bab parama sastra tertamtu kewala atur kula wiwit purwa madya ing usana kathah atur ingkang kirang prayogi mila saking menika kula nyuwun pangapunten ingkang agung mongko panutuping atur bila taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin para alim para ulama ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil khusus wonten ing resanipun kadang kula anem Bapak Sukasmadi telah keluarga ingkang kinurmatan. Langkung-langkung wonten kesanipun saking jenenganipun Bapak Samin dalah sak pangambyongipun saking tlatah Tanjung Wonogiri Jawa Tengah leres mengki Pak ingkang tansah kula mulyakaken
Diwontenanipun para sesepuh dalah para bini sepuh lumeberipun dumateng para pilenggah sedaya kakung sumawana istri kang satuhudat kinurmatan. Ugi mboten kesupen temanten sekalian ingkang berbahagia. Langkung rumiyin sumangga kita sarengan tansah ngujukaken raos syukur kita wonten sanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi sareng-sareng ikrar bilisan kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah wa syukurillah kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing kalodhangan enjang ngancik siang punika kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten ing dalemipun Bapak Sukasmadi dalah keluarga kanthi mboten wonten aral setunggal punapa. Mugi-mugi kanthi kempal menika tansah mbeta manfaah maslahah fitini wa dunya hatal akhirah amin Allahumma amin. Shalawat wa salam mugi katur wonten sanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang pantes nampi syafaat amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kula mulyakaken, kula ing mriki namung mewakili saking adik kula Sukasmadi dalah keluarga ingkang supados matur nampi atas pasrahipun saking jenenipun Bapak Samin dalah keluarga ugi sak pangambyongipun ingkang kalawa ingkang sampun dipun beber dening panjenenganipun Bapak Lurah Sudarno saking Desa Tanjung Wonogiri. Para rawuh ingkang tansah kula mulyakaken wondene atur ingkang sepisan kula minangka telang atur saking jenenipun adik kula Sukasmadi dalah keluarga tansah ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan bihudurikum, ngaturaken sugeng rawuh atas rawuh panjenengan sedaya ugi ngaturaken sugeng pinarak ingkang sekeca. Ugi saking jenenipun ing mbok pilih anggenipun nyediakaken papan palenggahan saha punapa kemawon ingkang kirang mranani wonten ing penggalih panjenengan sedaya saking jenenipun adik kula Sukasmadi dalah keluarga tansah nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang salajengipun nggih menika kala wau saking jenenipun Bapak Samin lumantar panjenenganipun Bapak Darno ngaturaken pasrah wontene atur ingkang sepisan tansah ngaturaken salam taklimipun katur wonten ing sanipun Bapak Kasmadi dalah keluarga pramila salam kula jawab kanthi ucapan alaika wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ugi amanah ingkang kaping kalih nggih menika nyaosaken pasrah dhateng Atmaja Kakung. Nggih menika anak Mas Suyarno. Leres Mbah Samin? Mas Suyarno. Bilih kala sampun kapasrahaken dhateng adik kula Sukasmadi dalah ibu kanthi pasrah ingkang bongkoan wis ora mamang-mamang wis pokoke sak anane dipasrahke kabeh masa boronga Pak Sukasmadi ngoten inten nggih Pak nggih. Nggih. Insyaallah niki saking jenenipun Pak Sukasmadi dalah ibu tansah nampi atas pasrahipun saking jenenipun Bapak Samin dalah ibu. Ugi sak murwatipun insyaallah ing mbok bilih sak mangke cumondhok wonten ing dalemipun Bapak Kasmadi. Ing mbok bilih mangke nyimpang dhateng tuntunanipun negari, langkung-langkung dhateng tuntunanipun agami. Insyaallah sak murwatipun badhe paring pepenget. Ugi tansah nyuwun berkah doa panjenengan sedaya mugi-mugi adik kula Sukasmadi dalah ibu nika saged mlaksanaken menapa ingkang dados pasrahipun saking jenenipun Bapak Samin dalah ibu. Wonten salajengipun bilih kala wau saking jenenipun Bapak Samin dalah tiyang sak gotrah
niku tak tingali niku werna-werna sing teng ngriku wau gitu. Duka isine ora ngerti ning tujune ngaturi bekti dhateng jenenganipun Bapak Kasmati dalah keluarga. Ugi saking jenenganipun Bapak Kasmati sak keluarga tansah nampi kanthi bombongipun manah. Mugi-mugi dados lantaran anggenipun pasuduluran nika tambah raket, tambah cedhak. Mugi-mugi tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Saha menapa ingkang pun aturaken saking panjenenganipun Bapak Samin dalah keluarga kala wau, mugi dados amal ingkang tansah dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi tansah pikantuk piwales saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kula mulyakaken, bilih kala Pak Darno niku matur ngeten iki nun sewu seje desa mawa cara nggih ta. Dadi seje desa niku acarane wis dede ngoten nggih. Niki alhamdulillah njur iso tambah pangertosan gitu. Nek niki wau kan ngoten. Jadi biasanya anggar wis pasrah karo sing di omah terus ngomong terus nggo Pak RT bareng ngoten. Terus niki mangke Pak RT insyaallah disuwun maju mriki Pak intine Pak nggih. Terus niku wau wis digawake napa? Nggih. Niki niku kan enten kata-kata dlancang niku. Nek teng mriki niku sing gampang iso ditampa niku amplop. Isine napa ora ngerti kula lho. Nggih. Dadi niku mangke Pak RT kali sinten Pak? Pak RW. Ya niki Pak RW barang siap niki mangke ora kula tok. Nggih. Oh Pak Kadus. Nggih, enten Pak Kadus siap. Lah niki gitu. Dadi niku mangke ngoten. Soale Pak Samin niku ya pengen ngerti Pak RT ne, ben kenal Pak RW ne, ben kenal Pak Kadus e. Ngoten Pak. Nah, insyaallah niku enten sedaya gitu. Enten sedaya. Nek sing ora ana tak wakili. Makili maju tapi nuwun sewu gitu. Para rawuh ingkang tansah kula mulyakaken, bilih niki mangke saking njenenganipun Bapak Kasmati niku wis cawis-cawis Pak niki nggih khususe saking keluarga Mbah Samin saking Tanjung Wonogiri gitu. Lan lumeber dumateng para lipil lenggah sedaya nika wis dicawisake gitu. Wis tak waca niku ana tulisane sate gitu. Terus teng mriku niku ana sing tengkleng. Napa nek tengkleng mriku? Kalau dia ya ora ngerti niki tengkleng wis pokoke mangke mara mawon jenengan ngersake napa terus niku wis enten sing kladeni dhewe-dhewe. Dados mangke sak badanipun napa-napa hargen pepanggan sampun paripurna panjenengan sedaya diaturi dahar sak wontenipun ngoten nggih dinikmati ingkang kanthi sekeca. Wontene sak mangke ing mbok bilih pahargyan pepanggihan niku sampun paripurna. Khususipun saking keluarga Wonogiri Karang yo adoh gitu. Mangke ing mbok bilih kok wis rampung acarane njur piye gitu. Panjenenganipun Pak Kasmati setelah keluarga niki nyelenggaraake dhateng panjenengan sedaya. Ing mbok pilih panjenengan sedaya tesih badhe teng mriki leren-leren gitu. Terus alam-alaman napa nggih nyumanggaaken. Kok upama mangke terus njaluk bali nggih Pak Kasmati ora nggondeli ya malah ndongaake muga-muga konduripun panjenengan sedaya saking tlatah Bengkle Desa Karangmanggis Kabupaten Dereng Kecamatan Bojo Kabupaten Kendal Jawa Tengah. Niki muga-muga panjenengan sedaya ngantos dumugi wonten ing dalemipun suwang-suwang tansah pinaringan wilujeng boten wonten rubeda setunggal punapa. Sepidah malih saking jenenganipun Bapak Kasmati telah keluarga ing mbok pilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya kirang kupuh suguh tuwin lungguh saestu saking jenenganipun tansah nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Salajengipun kula aturaken dhateng Pak. Oh ngoten nggih. Para rawuh ingkang tansah kula mulyakaken mekaten menggah atur saking kula minangka telang atur saking adik kula Sukasmati telah keluarga ing mbok pilih
Anggenipun kula matur nika wonten kladokenipun atur nika awit saking kecuglukan kula. Ing mbok pilih wonten leresipun nika saking peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila saking menika kula pungkasi kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebareng Bapak Muhaimin jumeneng wonten ing mriki kadherekaken Bapak Darno dalah keluarga wonten sebelah mriki ugi kasuwun lumarap wonten papan menika nunggih Bapak Kepala Dusun wonten ing tlatah Bengle, Bapak pangarsane RW wonten ing tlatah Bengle ugi Ketua RT 3 nggih mriki nggih. Nggih kaleres RT 3 RW kalih. Sumangga dateng Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW, ugi RW, Bapak Ketua RT 3, RW, Bapak Ketua RW kalih, saha Bapak Kepala Dusun kepareng lumarap wonten papan ingkang piniji. Sumangga kasemanggaaken. Monggo Pak jajar wonten mriki. Sekedap-sekedap niki mawon riyin. Kersane skeca gambaripun mangke. Nggih monggo niki Pak. Pak Kadus kali Pak RW mboten saged rawuh. Oh nggih, Pak Kadus kali Pak RW mboten saged rawuh. Napa sinten sing ajeng wakili? Kok gumujeng sing ting mriku kok gumujeng Pak RW. Ning mangke nek makili ting mriki dados Pak RW Pak Kadus mangke toke terki tinggen jenengan lho. Purun napa mboten? Nggih. Niki namung guyon intermezzo nggih. Sumangga kepareng Bapak Darno. Ingkang samangke kepareng amaringaken tondo talining bebesanan. Ugi talining kekadangan antawisipun keluarga ageng Wonogiri kalian keluarga ageng wonten ing tlatah Bengle Karangmanggis Boja punika. Sumangga kasemanggaaken. Suling kekadangan enak kapsiku Bapak Samin ini Pak Bunda Kasmati isinipun boten misra seksti mereka namun juga salah-salah yang pun sami kekadangan enak kapsiku Bapak Samin ini Pak Kasmati itu seperti stampung itu biasa lami-lami ngepikan untuk kesohrutan Matur agunging panuwun dhumateng para-para ingkang piniji ingkang sampun purna anggenipun angadani tata rakiting anyaketking tali bebesanan minggahipun tali kekadangan. Kasemakaken pinarak wonten ing papan sekawit Pak Muhaimin jenengan ling ngendika kok ya jan lantas banget wae niku. Napa jenengan niku nggih riyen niku mondok ting pondok pesantren yen dados Pak Ustadz atur pambagya harja yuwana niti wekdal menika sinambi derek kadang Queen Wedding Organizer angrampungaken anggenipun ngadi busana ngadi sarira penganten kekalih ingkang nggih sinambating wangi anak Ayu Opi Puspitasari dalah anak bagus